Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak RT. Siapa? Monggo Pak RT. Monggo pinarak Pak RT. Narak lu. Iki wonten apa Pak? Datang beribu. Anu, Pak Ustadz. Niki wonten bantuan COVID saking pemerintah. Nggih mboten niku kapan nggih ditampi mawon nggih mugi-mugi senajan ose gedhi niki saking barokahi dateng jenengan. Nggih. Dateng kulawan jenengan nggih Pak Iso. Nggih nggih suwun Pak. Ditampi nggih Pak. Nggih. Siapa nggih? Suwun Pak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, pasar ini kenapa? Gih. Oh, gih. Bicara gih. Ini pak. Matui. Apa? Ini apa nih pak? Yo, matui protokol. Pasar ini bisa lo pak. Penyakit itu bisa ibu sekali lo. Ini lo pak. Ini kan ya omahku. Nah, saman kudu. Nah, hati kan omahku. Saman lo. Aku kini joget alat protokol. Penyakit corona ki gak ketok, makane sama sing hati-hati, di masker, nyame uang, netanggane di masker. Kayak aku ngene iki lho. Paham gak? Pak, lebih mendok Pak. Kabeh kuwi kesane Gusti Allah. Apa sing diciptane Gusti Allah iku, ya kesane Gusti Allah. Kamu gak usah di mek corona iki. Santai lho, Pak, di wong iki. Loh, sampean kok pandemi ngkel to, Pak? Saman lho, wis diperingati pemerintah. Saman patuhi protokol kesehatan, Pak. Kaya aku ngene iki lho lengkap. Corona iki gak ketok. Pak, santai, Pak. Saman iki lamun pemerintah, lamun pemerintah, tapi gak usah koyo ngono, gak usah kelebihan yang sampean iki. Dasar lho koyo tong dhewe lho, Pak, Pak. Ana iki, ana ngerti-ngerti sayu mbesek mbesek mbesek. Sing ngene. Sing ana. Nggih, wau Pak Sari mriki niku wonten apa sakjane. Kira-kira kula wau dikengken dalam panjenengan. Tapi panjenengan mboten nganten. Terus wau garun panjenengan, panjenengan teng dhewe Pak Isol. Ah, ngono to Pak Sari. Nggih. Ngeten. Nggih saderenge ngambunten bapak-bapak kalih Pak Isol, kalih Pak Sari. Ngeten masalah niku wau nggih. Sakdurunge mangkin ya Pak Sari kula nggih aturaken maksud kula nimbali jenengan mau nopo tapi kula ajeng matur sekedhap. Nyata kita sebagai makhluk Allah ciptaan Allah niku nggih kedah ikhtiar. Nggih, kita ikhtiar berusaha agar apa kita semua keluarga kita terhindar dari wabah corona. Kata nggih, niku harus ikhtiar lah. Tapi untuk Pak Isol nggih, Pak Isol niki dalam ikhtiarnya itu nggih, nggih ngamuten nggih. Ampun berlebihan. Mematuhi protokol nggih, mematuhi protokol, tapi nggih ampun berlebihan kados ngeten niki. Kan cukup pakai masker, terus cuci tangan, ngoten nggih jaga jarak. Mungkin jenengan sakit nyepakaken cuci tangan teng ngajeng griya. Mboten usah kok ndamel kados ngeten niki, nggih. Sing penting jaga jarak, 3M niku nggih. Jaga jarak, cuci tangan, damel masker. Ngoten nggih Pak Isol nggih. Dadah ampun berlebihan nggih. Nah, sakniki Pak Sari nggih ngoten. Pak Sari nggih gedhae nggih ikhtiar. Gedah napa niku berusaha agar jenengan, keluarga jenengan niku mboten kenging virus corona. Yen manut pemerintah atau manut anjurane pemerintah. Nggih kados kula sanjangaken kali Pak Isol niku wau nggih. Jenengan pami namu nggih sepantese niku damel masker ngoten nggih. Terus jenengan cuci tangan utawi lek mboten jenengan mbetok kiambak semprotan hand sanitizer ngoten nggih. Terus nggih jenengan harus ikhtiar juga, enggak boleh kok saling menyalahkan ngoten nggih. Saling introspeksi antara Pak Sarif kalih Pak Isol. Ngoten nggih, jelas bijing-bijing kalih Pak Sarif menawi ajenge bertamu utawa teng ndi mawon damel masker nggih.